adanya kiyambek sing tasih gadahi dosa, kiyambek sing tasih gadahi keluputan werni-werni, monggo kiyambek mantepaken antuke nderek Nahdlatul Ulama. Insya Allah teng mriki barokah, insya Allah ndadosaken gesangipun kita sedaya sing waune sakjane boten nderek NU niki nek teng dalem biasane mresani sinetron enten napa mboten, Bu? Enten. Mresani Indosiar nggih wonten. Wonten. Piyantune nggih rawuh niki, Mbah. Rawuh jilbabe napa, Bu? Coklat. Masya Allah. Oh ya Rabbi ya Karim, coklat kenging niki, Mbah, nggih nderek mawon, Bu. Nah, terus teng mriki kita sedaya menawi mboten nderek kathah coklat nggih, Mbah, nggih wonten rencange, alhamdulillah. Coklate sing pinarak wonten kursi napa sing teng panggung? Ah, kok mboten enten rencange nek niki, Mbah. Teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kala wau kula matur monggo sareng-sareng dimantepi antuke nderek Nahdlatul Ulama. Keranten dengan adanya kita sedaya nderek selapanan, nderek majelis pengaosan sing sakjatose rutinane kiyambak nek setiap bakdo zuhur niki mresani sinetron napa wonten bakdo zuhur tahlilan, manakiban, dalailan wonten nggih, Mbah, nggih? Kok lemes, Mbah? Nah, berarti niki jarang-jarang mbok menawi nggih tasian nggih. Tapi insyaallah mangke bakdo niki sedaya ngamalaken, Allahumma amin. Niki misalipun kita sedaya sakjatose sing waune bakdo zuhur niki biasanipun mresani sinetron utawi kita sedaya biasane leha-leha scroll TikTok, scroll YouTube, scroll Instagram, scroll Facebook nggih, Mbah, nggih. Nah, dengan adanya kiyambek nderek pengaosan, kita sedaya nderek selapanan, derek Nahdlatul Ulama sing waune ahli scroll wal jamaah nggih, Mbah, nggih. Nah, niki dadosaken kita sedaya dados piyantun ingkang langkung sae. Kiyambek kersa dzikir, kiyambek kersa tahlilan, kiyambek kersa maos Al-Qur'an, kiyambek kersa mados ngelmu, sehingga monggo dimantepi tenggene Nahdlatul Ulama niki selalu mengajak tenggene kesaenan, boten ngajak tenggene keawonan. Pramila dimantepi sareng-sareng, pokoke ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada NU. Mbah, kok kamu sebelah mriki? Masya Allah lah, niki kula digombali kalian sederek kemiren nggih, Mbah, nggih. Monggo sareng-sareng matur NU, nuwun sewu, ngendika NU ngoten nggih, Mbah, nggih. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada. Alhamdulillah. Nek diterasake kepripun niki, Mbah? Wong kok ngene. Masya. Kok preso niki saking pundi, Mbah? Masya Allah, alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur, monggo kiyambek mantepi dengan adanya Nahdlatul Ulama kita sedaya dipun ajak zikir werni-werni. Keranten, Mbah, salah setunggaling tondo-tondo kiyambak teng mriki bejo sekeco gesangipun ting alam dunyane nggih, insyaallah dumugi alam kelanggengan niki menawi ngatah-ngatahaken zikir. Preso zikir nggih, Mbah, nggih? Zikir niku napa, Mbah? Halo? Nggih, wau ngendikane sampun preso, mboten napa-napa nggih, Mbah. Nun sewu, panjenengan menawi ngiris tempe, Mbah, bakdone dipun paringi tepung, dipun goreng dadose napa, Mbah? Tempe goreng. Oke, mboten napa-napa, mendoan nggih. Nggih, mboten napa-napa. Teng mriki ingkang dipun wastani zikir adalah kemutan, ngemut-ngemut dhateng Gusti Allah, melafalkan kalimah-kalimah Gusti Allah. Contonipun astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah. Nggih, Pak, nggih. Niki dengan adanya zikir kula lan panjenengan sedaya insyaallah sing waune atine kemrungsung, sing waune manahe kula lan panjenengan sedaya niki raose mboten kanten-kantenan, menawi kok kiyambek kersa ngemut-ngemut Gusti Allah dadosaken ayeme manah. Keranten sampun kali Gusti Allah dipun tok ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Dengan Dengan kita sedaya ngemut-ngemut Gusti Allah, namung dengan ngemut-ngemut Gusti Allah lah manawi kita sedaya waget ayem, waget ngraosaken anteng, waget ngraosaken tentrem. Nek ngemut-ngemut putrane sing kadang dipun dawuhi, dipun timbali, boten gople, malah dolanan HP, raose susah nopo tenang, Mbah? Susah. Wonten, Mbah, nek sederek serumbung putrane ingkang kados mekaten? Kathah. Niki putrane sinten? Masya Allah nggih. Tapi nuwun sewu, ibu-ibuke kinten-kinten nek dipun dawuhi garwane, "Ayang, Mami, tolong dong buatin kopi," langsung sendika dawuh napa mainan HP? Lah. Nggih, werni-werni nggih, Pak, nggih, ternyata nggih. Berartos nek kok putrane, nuwun sewu, dipun timbali, "Le, Nduk," tasih gadget mawon, berarti nulari. Masya Allah, mboten nggih, Pak, nggih, keranten kacang manut lanjaran ngoten nggih, Mbak. Insyaallah kula yakin nek sederek-sederek serumbung mriki, khususipun Kemiren, insyaallah sedaya piyantun-piyantun ingkang sae. Allahumma amin. Niki nerasaken matur kala wau, kula lan panjenengan sedaya monggo sareng-sareng teng mriki ngathah-ngathahaken dzikir dumateng Gusti Allah. Monggo kiyambek teng mriki atine diisi Gusti Allah. Ampun ngantos kula lan panjenengan sedaya teng mriki, Mbah, kadang ngenten, piyantun-piyantun niki manawi dipun isi, nuwun sewu, bondo donya mawon. Enten napa mboten? Kathah. Piyantune nggih rawuh. Kinten-kinten bapak-bapak nopo ibu-ibu? Bapak-bapak, pecine nopo, Mbah? Ireng, Masya Allah. Nggih, ijo nggih, Mbah, nggih. Oke, pun ibu-ibu ngalah kala-kala nggih, Bu, nggih. Keranten teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Kadang kita sedaya teng mriki manawi langkung kathah bondo donyane daripada kemutan dumateng Gusti Allah. Pramila ingkang dadosaken awake kiyambek kemrungsung niki mboten kok keranten kirang, nun sewu, kirang artone, kirang duwite, kirang sugihe, mboten, Mbah. Tapi nopo? Jebule kirang imane, kirang emut, kirang eling kalian Gusti Allah. Naudzubillahi min dzalik. Insyaallah, Mbah, nek kita sedaya manawi dipun isi Gusti Allah, kita sedaya kersa walisanun dzakirun, kersa lisane niki kagem zikir dumateng Gusti Allah, dadosaken kiyambek ayem tentrem gesangipun. Amin amin ya robbal alamin. Napa malih, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, teng mriki khasiatipun utawi fadilahipun dzikir niki kathah sanget. Salah setunggaling adalah menjauhkan kula lan panjenengan sedaya saking nerakanipun Gusti Allah. Panjenengan preso malaikat Jibril nggih, Mbah, nggih? Nggih, kagungan nomere napa mboten, Mbah? Mboten. Nah, niki malaikat Jibril. Kula kemutan kala wau kula tenggene perjalanan niku maos setunggaling kitab, Mbah, judulipun Usfuriyah. Tenggen kitab Usfuriyah wonten hadis, menawi mboten kelentu wonten hadis 38 38, niki dipun riwayataken enten setunggaling kisah, enten setunggaling cerios malaikat Jibril niki nyelametaken piyantun ingkang wonten tenggen nerakanipun Gusti Allah. Kepo napa mboten, Mbah? Kepo nggih. Sing mboten kepo mboten napa-napa, ethok-ethoke teko kepo ngoten nggih, Mbah, nggih. Nah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Teng mriki setunggaling cerios kala wau tenggene hadis nomor 38 kitab Usfuriyah dipun ngendikaaken, niki cara Jawane mawon nggih, Mbah, nggih. Malaikat Jibril niki keliling tenggene alam kelanggengan. Nah, dikelilingi malaikat Jibril selama teng mriki 21.000 tahun, malaikat Jibril keliling selama 4000 tahun, niki midanget enten suwantene piyantun ingkang dikir, "Ya Hanan, Ya Manan, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Hanan, Ya Manan." Ya dzal jalali wal ikram. Malaikat Jibril midhanget wonten piyantun sing dzikir ya Hanan, ya Mannan, ya dzal jalali wal ikram. Akhirnya nopo? Malaikat Jibril niki matur dumateng Gusti Allah, sowan dateng Gusti Allah. Gusti, dalem niku midhanget, dalem mireng tenggene nerakanipun panjenengan niki wonten setunggaling piyantun ingkang dikir ya Hanan, ya Mannan, ya Dzal Jalali wal Ikram. Teng mriki dikir Gusti, ngemot-ngemot panjenengan. Lajeng kula sadar nek piyantun sing dikir wau ya Hanan, ya Mannan, ya Dzal Jalali wal Ikram niki adalah min ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niku saking ummate Kanjeng Nabi. Teng mriki sing piyantun kecepit tenggene nerakane Gusti Allah niki adalah ummate Kanjeng Nabi. Lajeng dikire selama pinten? Teng mriku dipun riwayataken selama 40.000 tahun. Berartos teng neraka sampun dangu nggih, Bang, nggih. Selama 40.000 tahun niki dikir ya Hanan, ya Mannan, ya Dzal Jalali wal Ikram. Akhiripun nopo? Malaikat Jibril matur dumateng Gusti Allah, "Gusti, panjenengan niki lak preso to kados nopo cakete kula kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Kados nopo teng mriki nek cara sakniki cara serumbunge nggih besti ngoten nggih, Pak, nggih. Kados nopo bestine kula kalih Kanjeng Nabi Muhammad. Kula niki caket sanget kalian Kanjeng Nabi. Pramila Gusti, mbok panjenengan paringi kesempatan kagem kula supados nyelametake ummate Kanjeng Nabi sing nyelempit tenggene nerakanipun panjenengan ingkang kersa maos ya Hannan, ya Mannan, ya Dzal Jalali wal Ikram." Akhiripun estu kalian Gusti Allah, malaikat Jibril, "Panjenengan niki nek kok ajeng keliling neraka kiyambakan ya mboten patut, soale sing jaga neraka niki adalah malaikat Malik." Ngaten nggih, Pak, nggih. Sing ngertos babagan neraka niki malaikat Malik. Pramila malaikat Jibril kalih Gusti Allah dipun utus supados napa? Teng mriki malaikat Malik madosi piyantun ingkang dikir ya Hanan, ya Mannan, ya Dzal Jalali wal Ikram. Dipadosi, Mbah, selama 1000 tahun. Madosine 1000 tahun, Mbah. 1000 tahun dipun padosi, piyantun sing dikir niki mboten kepanggih. Akhire malaikat Malik matur dateng Gusti Allah, "Gusti, nek cara sakniki nih dalem nyuwun share loc," ngoten nggih, Mbah, nggih, share lokasi. Sakjatose piyantun sing dikir niki bertempat di mana? Kok kula padosi selama 1000 tahun niki mboten wonten, selama 1000 tahun niki kok mboten kepanggih-kepanggih, padahal suwantene enten ya Hanan, ya Mannan, ya Dzal Jalali wal Ikram niki suwantene enten, Gusti, tapi piyantune mboten ketingal. Sampun kula padosi kok mboten wonten." Basan kados ngonten, Mbah, kalian Gusti Allah dipun share loc ngoten nggih, Mbah, nggih, dipun paringi preso teng mriki niki, tenggene jurang mriki niki dikelilingi ula kala jengking ngenten niki, piyantune nyelempit wonten mriku niku. Jebule, Mbah, piyantun wau niku sampun napa teng mriki mboten kanten-kantenan keadaane. Ibarate wesi teng mriki nek sampun karaten nggih kados mekaten nggih, Mbah, nggih. Dados teng mriki keadaanipun menungso sing sampun berlama-lama tenggene nerakane Gusti Allah niki ngantos mboten wujud menungso. Pramila malaikat Malik mboten waget kenal menawi niku menungso sakderenge dipun aturi preso kalian Gusti Allah, sakderenge dipun paringi ngertos kalian Gusti Allah. Basan ngonten, akhire piyantun sing dikir wau dipun angkat teng mriki, jebule gandelan ula kalih digandeli kala jengking. Masya Allah, mugi-mugi kita sedaya dipun reksa nggih, Mbah, nggih. Niki napa nandhakaken? Lajeng napa? Malaikat Malik teng mriki dipun tangkleti kalih piyantun sing dikir wau ya Hanan, ya Mannan, ya Dzal Jalali wal Ikram. "Malaikat Malik, panjenengan niki ajeng beto kula wonten pundi?" Kula keadaane kados mekaten niki ajeng dibeto teng pundi? Napa panjenengan badhe nambahi adab kula, napa panjenengan badhe nyelametaken kula? Akhiripun kalih malaikat Malik dipun jawab ngenten, "Pak, niki panjenengan ditimbali malaikat Jibril. Kula mboten ngertos ajeng dinapakake, tapi ditimbali malaikat Jibril, dipadosi kalian malaikat Jibril." Basan dipadosi malaikat Jibril pun kepanggih, dipun sowanaken Gusti Allah. Didangu kalian Gusti Allah, "Wong panjenengan iki sampun tak paringi kesempatan gesang ting alam donya, sampun enten utusane, sampun enten tuntunane, kok panjenengan boten kersa manut?" Niku dipun dangu kados mekaten, Mbah. Nah, saking arah menika napa, Mbah? Piyantun sing kala wau zikir selama 40.000 tahun tenggene nerakane Gusti Allah niki akhire pinaringan syafaatipun malaikat Jibril keranten kersa zikir. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Saking menika monggo kita sedaya teng mriki sareng-sareng ngatah-ngatahaken zikir sakderenge tiba titi wancine. Leres napa leres, Mbah? Sakderenge kita sedaya katimbalan kalian Gusti Allah, sakderenge dipun caketi kalian malaikat Izrail. Mugi-mugi ingkang dinten menika gadah janji kalih malaikat Izrail dipun pending, Allahumma amin. Dereng weanan nggih, Mbah? Dereng. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan panjang yuswa, Allahumma amin. Barokah silaturahim nggih, Mbah, nggih. Barokah kita sedaya kersa tindak pengaosan. Teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saking criyosipun wonten kitab Usfuriyah menika waget kita sedaya ambil pelajaran, ambil pengajaran sakderenge terlambat, sakderenge kasep kita sedaya teng mriki dipun masukkan tenggene alam kubur, sakderenge kita sedaya katimbalan Gusti Allah. Monggo sareng-sareng ngathah-ngathahaken dikir dumateng Gusti Allah. Sareng dikir nggih, Mbah, nggih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Yen nafase wis tekan gulu, iku nyawane bakale metu. Dituntun zikir ora kawektu, lambene ndobleh untune. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah, ayem nopo kemrungsung, Mbah? Ayem keranten kersa dikir dumateng Gusti Allah. Kalau wau kembali ke laptop, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Dengan mengingat-ingat Gusti Allah, dengan ngemut-ngemut Gusti Allah lah ingkang dadosaken ayemipun manah kula lan panjenengan sedaya. Malih nopo sampun? Malih. Kinten-kinten badhe cekap pukul pinten? Pinten, Mbak? Gangsal. Estu panjenengan teng mriki kraos dugi tabuh gangsal, Pak? Kraos nggih, kula tak mantuk riyin. Ngoten nggih mangke. Niki lanjut, Mbah. Lanjut, oh nggih, bismillahirrahmanirrahim nggih mangke. Monggo sedaya ibu-ibu, bapak-bapak sampun pikantuk. Lah, kula kok lingsem nggih mangke nek teko mimik ki ambak nggih, Mbah. Nah, niki kalih disolawati mawon, kersane mboten patos ketawis ngoten nggih mangke. Sing gampil napa sing angel? Sing gampil. Angel mriki, angel. Mriki ajeng angel, Pak. Oh, sing gampil. Oke, sing gampil napa nek cara serumbunge nggih mangke? Sholli wa sallim ta. Gampil nggih mangke. Monggo sareng-sareng shollu ala Nabi Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada. Ashabi man qad wahada. Shalli Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Sampun dipun unjuk, sampun dipun dahar napa dereng, Mbah? Sampun. Pun telas? Sampun. Mangki kadose pikantuk malih nggih, Mbah nggih. Amin, Masya Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mboten namung pikantuk berkat, mugi-mugi ugi pikantuk barokah. Allahumma amin. Barokah niku ziyadatul khair nggih Mbah nggih, tambahi kebagusan kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi berkah rawuh wonten mriki kita sedaya sing waune awang-awangen aras-arasen badhe tindak wonten masjid, enten napa mboten, Mbah? Kathah teng mriki teng panggung napa wonten kursi napa wonten serambi, Mbah? Panggung. Alah nggih, sing teng panggung lenggah napa jumeneng, Mbah? Lenggah. Walah nggih, alhamdulillah. Nah, kala-kala kula mboten kenging nggih, Mbah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, boten insyaallah menika bapak-bapak ingkang wonten panggung ahli jamaah sedaya. Allahumma amin. Masjid mawon sae sanget nggih, Mbah nggih. Niki insyaallah kebak menungso, mboten kebak angin nggih, Mbah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur tenggen mriki kula wau ngaturaken bahwasanya dzikir niki kathah sanget fadilahipun, kathah sanget khasiatipun. Kantun mindah, Mbah, kita sedaya badhe dzikir kados menapa ingkang kiyambak remeni, remeni istighfar istighfar, remeni solawat solawat, remeni kalimat hauqalah nggih kalimat hauqalah. Monggo mindah ingkang kita sedaya remeni. Lajeng napa, Mbah, teng mriki wonten setunggaling dawuh ngendikaaken likulli syai'in sikolun wasikolul qalbi dengan dzikir. Ting mriki pun dawuhaken likulli syai'in sikolun, sedaya ingkang wonten tenggene alam donya niki wonten reresike, wonten pembersihnya. Contonipun gampile ngenten niki wonten nuwun sewu nek cara mriki napa halaman utawi latar ngoten nggih mangke, wonten latar masjid niki dibersihkan ngagem sapu ngoten nggih mangke. Panjenengan kagungan dalem sing sampun keramikan mangke dipun bersihkan ngangge super pel kadang wonten. Wonten malih teng mriki kita sedaya badhe nyuci agemane kula lan panjenengan, enten pembersih nggih menika enten daya, soklin, napa malih Mbah, rinso, pun lain sebagainya. Kathah sanget pembersih. Likulli syai'in sikolon, sedaya ingkang wonten teng alam donya niki kagungan pembersih. Wasikolul qalbi, lajeng pembersihnya hati ingkang waget ngresiki manah kula lan panjenengan sedaya niki napa adalah zikir dumateng Gusti Allah. Zikrullah, Mbah, kiyambek zikir dateng Gusti Allah, kemutan dateng Gusti Allah niki ingkang waget ngresiki manah kula lan panjenengan saking sedaya penyakit-penyakit manah. Pramila kadang kiyambak niki kok nek iri, srei, dengki, meri kalih nikmate rincang, mbok menawi keranten kirang zikir. Kadang enten tanggine ngedakaken kulkas enggal langsung ting wingking, yu ngerti pora mau ketok, enten boten, Mbah? Kadang piyantune nggih rawuh rawuh, Masya Allah. Nah, teng mriki monggo kita sedaya sareng-sareng bersihkan manah kula lan panjenengan melalui dzikir dumateng Gusti Allah. Insyaallah nggih Mbah nggih, mugi barokah rawuh kula lan panjenengan sedaya wonten siang menika dadosaken kiyambek tambah remen zikir dateng Gusti Allah, tambah remen antuke ngemut-ngemut, antuke iman dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. taala. Ugi teng mriki kala wau kula lan panjenengan sedaya alhamdulillah sampun mresani sareng-sareng pelantikan rencang-rencang Ansor nggih Mbah nggih, sahabat-sahabat Ansor tansah nderek ngamini doa sederek-sederek wonten Kemiren, mugi sahabat-sahabat Ansor ingkang kala wau dipun lantik menika saestu waget mengemban amanah kanthi sae, dipun gampilaken, dipun sehataken, dipun kiyataken kaliyan Allah Subhanahu wa taala dalam hikmah dateng Nahdlatul Ulama. Amin amin ya robbal alamin. Mugi-mugi semangate nular dateng kita sedaya, napa malih ibu-ibu nggih Bu nggih. Kita sedaya niki sebagai emak-emak, sebagai ibu-ibu niki sinaosa, nuwun sewu bapak-bapak, kadang wonten ngeriting kanan tapi tetep lurus, mboten belok kanan barang, enten mboten, Mbah? Edan piyantune nggih rawuh niki, Mbah. Rawuh. Nah, kadang niki ras terkuat di bumi nggih Pak nggih. Kadang ngeriting kanan tapi lurus, kadang ngeriting kanan tapi ngiri. Nah, terus niki monggo sareng-sareng kita sedaya ibu-ibu sing teng mriki, saestu kita sedaya niki adalah madrasah pertama bagi putra-putri kula lan panjenengan sedaya. Pendidik pertama bagi putra-putri kula lan panjenengan sedaya. Pramila dipun wastani tiyang setri niki imadul bilad, tiyang setri niki sokone negara, tiyang setri niki cagake negara. Nek kok cagake pleat-pleot, negarane nggih pleat-pleot. Tapi nek kok cagake niki kokoh, cagake niki kuat, cagake niki bakoh, insyaallah dadosaken negara niki yambak dados negara ingkang kiat, negara ingkang kokoh. Pramila sedaya tergantung tiyang setrine. Kita sedaya sebagai tiyang estri niki kadose mayoritas ingkang rawuh ibu-ibu muslimat nggih Bu nggih. Monggo kita semangati malih kagem madosi ngelmu-ngelmune Gusti Allah, kagem nderekaken Nahdlatul Ulama. Fa kaifa nadzunnu bil abna'i khairan idza nasya'u bihiknil jahilat. Dos pundi kita sedaya niki asring ngarep-ngarep, asring berharap kagungan putra-putri ingkang sae, tapi kok nek kiyambak niki dereng dados piyantun ingkang sae, dereng waget kita sedaya niki mendidik diri kita sendiri, bagaimana kiyambak badhe didik putra-putri kanthi sae? Waget dipahami nggih Bu nggih? Berartos kiyambak nek kepengin kagungan putra-putri ingkang sae kedah nyaekaken awake kiyambak, kiyambak rumiyin. Insyaallah tenggene Nahdlatul Ulama kita sedaya dipun ajak dados pribadi ingkang langkung sae. Gusti Allah niki mboten merintah kiyambek langkung sae daripada tiyang lintu, mboten nggih Mbah nggih, tapi langkung sae daripada kita sedaya ingkang kala wingi. Sing kala wingi kadang glendeng eleke tanggine sedinten sedalu ping gangsal, enten Mbah? Enten. Kadang glendeng awone Pak Lurah, enten Mbah? Enten. Piyantune nggih rawuh. Kadang glendeng awone Bu Ketua Muslimat nggih enten Mbah? Enten, Masya Allah. Nah, niki monggo kita sedaya perbaiki diri. Sing teng mriki biasanipun kadang, nuwun sewu, damel perkawis-perkawis ingkang awon, monggo kita rubah. Sing waune ahli glendeng sak menika dados ahli zikir. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki ningali wekdal kok sampun sak wentawis sonten, kirang nopo cekap? Kirang. Masya Allah, nggih ngenten mawon Bu, nek kirang nginjang ngundang malih sinten sing ngendika. Share loc mawon kula sowani ngoten nggih mangke. Saestu para rawuh ingkang kawula mulyakaken, tentunipun anggen kawula nderekaken Bapak Ibu sedaya wonten siang menika kathah sanget kekiranganipun, kathah sanget kalepatanipun, zahir ugi batos, haliyah ugi makoliyah ingkang kula sengaja utawi boten, saestu kanthi lembahipun manah kawula nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi benjang waget pinanggih malih nggih Mbah nggih, kanthi keadaan ingkang sehat. Kita sedaya dipun paringi yuswa ingkang panjang, ingkang barokah fi taatillah, keluargi ingkang sakinah mawaddah warohmah, dzuriyah ingkang solih solihah. barokah, pinaringan rizki halal barokah, waget nambah tegal nambah sawah kagem sangu sowan Mekah Madinah. Sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah, mugi pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu saking kula kula cekapaken semanten, mugi-mugi wonten manfaatipun. Sedaya kalepatan nyuwun agunging pangapunten. Wal afwu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doane sampun wonten ingkang langkung sepuh. Masya Allah, kula tasih alit, Mbah, tasih cubluk sangat. Dos pundi, Pak? Walah, Masya Allah, langkung mandi ngendikane. Amin nggih mangke. Mugi-mugi saestu teng mriki saking husnudzone bapak-bapak hadroh niki, Mbah. Masya Allah, monggo sareng-sareng sakjatosipun kathah ingkang langkung sepuh, ingkang langkung alim alamah. Saestu niki namung nderekaken dawuh, monggo sareng-sareng kita ndedonga nggih, Mbah, nggih. Kula yakin sedaya ingkang rawuh mriki kagungan keruwetan gesang ingkang benten-benten. Dipun coba kalih Gusti Allah benten-benten cobane, benten-benten rekaose. Mugi-mugi sedaya kerekaosan kula lan panjenengan enggal dipun udari kalih Gusti Allah. Ugi kula yakin sedaya hajatipun benten-benten, kersonipun benten-benten. Mugi-mugi sedaya hajat kita sedaya estu kaijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawassalafu sholih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan shalihan. Amin ya Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bijahi nabiyyikal mustafa wa rasulikal murtada tahhir qulubana ya Allah. Rabbana ahsin lana zahiran wa batinan ma'a husni dhanni bi hadratika ya mannan. Allahumma ghfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala dainan illa qadaitah wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitaha ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Bil qabul wali ijabatil mas'ul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten, kula cekapaken semanten, wal afwu minkum, tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.